Mas Iwan. Mas Iwan. Juragan apa? Iku juragan Ampung. Ampung. Iya. Hei. Monggo Mas. Kurang apa aku iki dadi wong lanang. Kurang apa? Kurang apa aku iki kone tresno. Ning nyatane sliramu larane ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Pripati iki wis ra kena tak kedepi. ento weruh Bareng weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno ngumbar nafsu ne asmara. Lali aku nyanding wanita liya. Wis miliya kangen aku apa dheweke. Wis miliya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung kae kelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Sing tak suwun tinggal paringo eling marang keluarga tansah nyanding. Ayam tentrem pangajap dina lan wengi. Bola bali yen kae kelane ngati. Al-Rosna dongkreknya Indonesia. Loro ati loro. Alfa. Ayo. Alfa Audio Sound System. Al-Rosna live streaming. Yang penting Prabowo. Kurang apa aku iki dadi wong lanang. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu larane ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Mripati iki wis ra bisa tak kedepi. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno ngumbar nafsu ne asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wis miliya dadi bojoku apa bojone. Wis miliya sayang aku apa dheweke. Bola bali mung kae kelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Wis miliya dadi
bojoku apa bojone wis milih sayang aku apa saweke bola bali mung kae gelane rasa tresno sliramu ra bisa teko sing tak suwun kalau paringo eling marah keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali mung gawe gelan ning ati. Matur suwun. Matur suwun Bang Pak Dulu monggo Nggih, ngatur. Nggih. Siap. Yen sinawa ana netra sapa wong ende sing ra nandang rasa janur kuning klengkong-klengkong sapa wong ende mana anak kambing saya ora dede ora deya sikap kre Lara ayo ora wiwit pamujiku wong ayu dilanono aku iki sanajan windu tresnamu bakal tak tunggu Bravo Mas Eko iki wonge cilik ning Masku Nggih. kare nek kae gedhe rodoan Mas Ngadi Adine jenengan. kae anake Mbok Di Oh nggih. nek iki anake Pak Di Nggih, monggo Mas Eko pinaran. tunggal Mbah kabeh kerjaan kok nek jadah iki tunggal Mbah Banjar Monggo Pak De. wis Mbah kabeh ya Nah, nggih. yo dilanjut Masku. tresno iki ora mendem saya suwe malah saya jatra waton kowe rambandengke senajan aku wong ora duwe
roko sapa wonge Depen rabi porong. Lampun kok nggih jenengan niku jenengan mriko. Kok nek rabine undang-undang. Lah mboten niat mulan. Lah ya sae ning. Pun kapok. Mangga dititip. Rasa tresno dina wengi. Nanging aja saya tambah tresno. Waton kowe Turun Mas Jolo, koncone akeh kayak siji kabeh. Saking kula wabillahi walhidayah waridho warinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur suwun. Marang Raden Wiratmaya kanggo prasaja anak prasasti ayo suwene monggo dulur lanang kabeh usahane mriki ini Mas Gat Mas, macam lagi. Wiratmaya putranira surang lawe adipati tuban monggo masuk Sri Guning putrane ati wong pati nalika nguni Dobrak agung lawan minadinggo Mas Edi janjine sampean lho mriki monggo monggo Mas Edi monggo bendang payu ndang rene tesih legan to Pak tesih legan ting jenengan monggo Mas Edi biasane ngono. Katresnan ning Wiratmaya tinabike ning
neng pinggiring bengawan wayah sore sang saya kenyang kawan-kawan esemu wong ayu kekek atiku Mas Edi nggih matur nuwun. Sestu ngaturaken Gusti Panuwun Mbah To Bontot lagune Sri Huning bablaske apa ki mau ayo God tak seragenke sing penak ayo Mas Parjo bosnya besi tua nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa wis raino ayo bajigot main dong ayo jarane jaran kore jaranan jarane jaran kore kau nono nidonono taateni ekise ekresno ngalung nongko bebasane mong katon sliramu wae Pun pas Pak. pas banget penak banget Pas ya dipasnya Mbak. Aja lali pamrihku kemana nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa
kudu sabar karo sapa. Bang wis nyerahin. Ayo Wan. Suwone ringon Ayo Tel. Aun nono midanono tak enteni ing dhisik ing tresno. Malung nangka bebasane om katon katon liramu wae. aja lali paweku Terima kasih Mas Julu. Ana bose jak joget no. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambah oh alah iso bar ora iki kok Isa wis Dik, 12 tahun sore. aja semerang bagus tresnaku iki layu ora suwe aku bali bisa sumane ana
Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen kamu Mau tamasya Terus katresnanku ora beda rasane hatiku awal lumrah ra bisa turun bayanganmu reridu hatiku Arena wangi ndak anti-anti Aku tetep nunggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari Amung sira nganti sangambani Ayo dong. Ya Mbah Jenggot. Ya. pindah posisi Ya ngene. Jenggot iki apa? Nek nyawer ngono apa piye kok Nyawer. nganti trauma karo kowe Nggot. lah ya nyawer ngono ya Dek ya Tani ya Asile pari Ya aku ya kumpul kancane iki alhamdulillah terwaras. Ya yang penting ngono Nggot. Yuk masukin. aja sembalang wong layu ora suwe aku bali bisa sumane ana ing sisihmu Di mandat jenenge Mas Julo. Ki dilanjut panjenenganipun Bos. Bos Wanto, udan kangen Bos Wanto wis sajane. Yo tarene. Yang sabar ya bos. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni tengane ngantu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku Mas Lurah
sak kedepe netro ati lega uga atotopo Ayo dok. Matur nuwun Mas Jolo monggo wedal wangsul. Rasa madu memanis yang bisa tumuli ketemu
Seliramu mlaku-mlaku merono. Dalang. Kowe rasa macem-macem. Aku lho di penyakit jantung, kaget ya aku ya. Anu nggon ngendi Mas sing kaget? Iki. Kok dicas? Budhe kok Oh kaget. iya. Kowe jarene ya di penyakit jantung. Gelo Mas, mak genduk-genduk gelo. Mas ora ngerti Mas. Ndi lah kok malah menonjol jantunge arep metu. Coba tak cek sik gorene. Ama. Ora itu. Ya Allah. Mbah bikin oleh mirsani ya Allah nganti mulul netrone ya Allah. Rada majune. Ajeng ya Mas. Yen pangunten Mbah Haji Fatur Rahman. Niki Mbah Dewan. Len sliramu dereng tepang karo Mbah Haji Fatur Rahman. Beli sendalu. Niku Pak DPR. Pak DPR. Nah, terus sebelah kanannya adalah asistennya. Beli sendalu Pak. Sing sebelah kiwa nih Mbah Lurah Pardi. Mbah Lurah. Acer. Makanya kasuan dono suara. Wah pinter kabeh. Nah ini mantan MC lho Bian. Nggih. Ya, kodok mrene. Nah. Lanjut. Nono. Rasa padu memanis rasa Raosipun pripun Pak? Sampun sekeca dereng? Sampun. Oh nggih. Benjang nanggap melih nggih Pak nggih. Acara ngobong-ngobong boto, benake gendeng nggih. Syukuran napa sapine lahiran nggih? Lahiran. Apa mana? Sapi lahiran. Sapi. Wong mana? Mana kok ya? Lebetke nggih Pak nggih.
Lebetke nggih Bu nggih. Nggih. Niki sing sae solare, Pak. Mboten swanten. Gedene